Kanjeng Nabi ngendika lho, sampane wong sing gelem terus-terusan istighfar, ngakeh-ngakehno istighfar, pokoknya gak leren-leren maca astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, janjine Kanjeng Nabi kabeh kesusahane bakal dadi kebungahan, gak bakal susah uripe nang donyane. Kerupekan-kerupekan termasuk kerupekan sekolah gak munggah bakal dadi kajembaran sekolah munggah setahun pindo-pindo. Nah, gelis tutup. Sing paling penting dikai rezeki sing gak kenyono-nyono. Nah, iki sing apik istighfar sing kanggo iki, supaya kesusahane ilang dadi bunga, supaya kerupekane ilang dadi jembar, supaya rezekine pirang-pirang gak krasa tekane teko ndi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, ingkang minulya para alim ulama, sesepuh sedaya ingkang sanget kawula mulyakaken, hadirin sedaya kaum muslimin wal muslimat ingkang minulya. Alhamdulillah, monggo sareng-sareng muji syukur dumateng ngersaning Allah Subhanahu wa taala. Sholawat lan salam muga-muga tetep dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika, manutae sopone wong lazimah iku netepi man al istighfar ing istighfar, gelem juk sepura marang Allah, ja'ala mongko dadekno sapa Allah lahu maring man mingkul lihamin sangka sekabehing kesusahan-kesusahan farajan ing kebungahan-kebungahan, wa mingkul lidaiken lan sangka sekabeh kerupekan-kerupekan makhrajan ing kajembaran-kajembaran, wa razaqa lan paring rizki sapa Allah hu ing man min haitsu la yahtasib sangka sekirane rejeki kang ora kenyono-nyono, utawa diwalik min haitsu la yahtasib sekirane ora nyono-nyono sapa man ya kena. Kanjeng Nabi ngendika lho, sampane wong sing gelem terus-terusan istighfar, ngakeh-ngakehno istighfar, pokoknya gak leren-leren maca astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, janjine Kanjeng Nabi kabeh kesusahane bakal dadi kebungahan, gak bakal susah uripe nang donyane. Kerupekan-kerupekan termasuk kerupekan sekolah gak munggah bakal dadi kajembaran sekolah munggah setahun pindo-pindo. Nah, gelis tutup. Sing paling penting dikai rezeki sing gak kenyono-nyono. Nah, iki sing apik istighfar sing kanggo iki, supaya kesusahane ilang dadi bunga, supaya kerupekane ilang dadi jembar, supaya rezekine pirang-pirang gak krasa tekane teko ndi. Kaya nek hadis liya gandengane iki ya, hadis iku berkait ya satu dengan yang lain, susunan kata-katane subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdihi iso ndadekno sampean ilang apese, kesusahane lunga. Subhanallahil azim iso ndadekno kulli dhaikin makhrajan. Tapi subhanallah astagfirullah iso nekakno rezeki sing gak kenyono-nyono. Iku nek iso diwaca paling saithik sedina sewengi ping 100 supaya sampeyan ya gak susah besok uripe. Kesulitane lunga sedaya, rezekine gampang, gruduk-gruduk mara teko dol bakso enak iso tuku motor sedan sing mewah. Lho. Gawe warung bare iso tuku pesawat terbang. Wiritane istighfare subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Paling saithik sampeyan maca ping 100, apa maneh sampeyan iso maca sadurunge salat subuh. Wah, luar biasa ini. Bukan main, gak ana tandingane. Gak iso ya mari salat subuh. Subuh waktu cocok kanggo urusan-urusan njaluk duit. Dieling-eling titeni supaya besok jaga kebingungan teko pondok kok kebingungan kerepotan sandang pangan gak tau wiritan sawangane. Zaman nondoke turu sampai lemu-lemu. Klambine ben wulan ganti. Awake mekar-mekar kaya sapi. Apa dongane? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Rawa nyeritakno ing hadis sapa Abu Daud wa Ibnu Majah. Hadis diriwayatno Abu Daud. An Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma asarra man istaghfara, ma asarra ora diarani netepi dosa. Man sapa wong istaghfara kang njaluk sepura sapa man. Wa in ada senajan baleni sapa man fil yaumi ing dalem sedina baleni dosa sampe inamaro ping 70 ambalan. Asal ta sampeyan sek gelem njuk sepura senajan saben dina nglakoni dosa ping pira sek ora diarani wong sing netepi dosa ta lengganan dosa. Aja lali biasa nunjuk sepura, khususe nek mari sembayang aja pisan-pisan ditinggalno njuk sepura ring Gusti Allah. Pirang-pirang carane Kanjeng Nabi ngulangi sama njuk sepura. Apa maneh dadi koordinir imame makmume sak masjid padha ngetutno bebarengan, wah tambah luar biasa. Mari salat gelem njuk sepura, cocok karo ajarane Kanjeng Nabi lantaran maca astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Wis sak pirake dosa lir kadya klambi kotor kenek bletokan omah nganggo renso ya gak peduli sak pirake kotorane resik sedaya. Rawahu Abu Daud at-Tirmidzi wa qala Tirmidzi gharibun hadis gharib. Anil Aghar al-Muzanni radhiyallahu an qala Aghar qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innahu la yughanu ala qalbi wa inni la astaghfirullah fil yaumi mi'ata marrah. Innahu sak temene kelakuan iku la yughanu ala qalbi yektene ketutupan nek ngatasé atiku. Aku kok sijining dina mbaya kok bingung ae. Wa inni sak temene ingsun la astaghfiru njaluk sepura ingsun Allah fil yaumi dalam sedina mi'ata marrah ping 100 ambalan. Sapa sing bingung, kesusahan, atine ketutupan, mbah ana apa, mbah ana apa, sebabe gak ngerti carane ngilangi kerepotan kesulitan, cukup ngakeh-ngakeh njuk sepuro niso sampai ping 100 gonjuk sepuro yang ngetokno sinar putih. Lah biasae wong apes iku sinare ireng. Nah, supaya sinar ireng iso lunga, sinar putih iso mlebu, awake disterek lantaran istighfar njuk sepuro. Rawahu Muslim an Mazyan Zaid maula Rasulillah. Songo Zaid terus saiki babune Rasulullah, wong sing dimerdekakan Nabi. Kanjeng Nabi duwe pelayan jenenge Zaid, tau dadi kawula dimerdekakno awit cilik melok Kanjeng Nabi. Zaid anau saat temene Zaid sami iku krungu Zaid an Nabi ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kula ngendika sapa Kanjeng Nabi mangkola utahe sapane wong iku ngucap maning astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi, kaya sing diwaca nek kapan mari sembayang. Soal ono astagfirullahaladzim gak ono sakarepe, soal gak padha itik-itik iku barang biasa, aja digedhek-gedhekno. Muga sing nulis hadis iku dudu Kanjeng Nabi, sing nulis hadis dudu sahabat, sing nulis hadis iku sudah 100 tahun lebih sausé Kanjeng Nabi sedo, baru ono pencatatan hadis. Soal sele genje itik-itik barang biasa. Wong saiki sampean gek nyateti sejarah Bung Karno gek pirang tahun mesti wis sele genje, gak padha. Oh, Bung Karno tau ngene, Bung Karno tau ngono, mesti sele genje. Padahal saiki sono komputer, ono macem-macem pembukuan. Apalagi nyateti dawuhe Kanjeng Nabi sudah ratusan tahun sakwise Kanjeng Nabi sedo. Lah biyen gak ono komputer, gak ono foto, gak ono rekaman, sik durung ono pulpen kaya sampean nulis sik nganggo angus, durung ono kertas kaya sempurna ngene. Aja digedhek-gedhekno lah, kadang-kadang menungso gedhek-gedhekno perkara beda saithik digedhek-gedhekno kaya-kaya. Ghufira mongko den sepura lahu kaduwe man wa ing kana senajan ana sapa man farra melarikan diri man minazahfi sanga barisan perang. Gak ana dosa gedhe ngungkuli melarikan diri teko barisan perang. Biyen perang pakai ya iku bedil, pakai pedang, saiki perangnya pakai pendidikan. Lah saiki gantine kaya apa? Nek ana dadi guru madrasah, nek ana kiai gawe pondok, santrine pirang-pirang sing ngaji guru madrasah, santrine pirang-pirang sing sekolah dadakan ditinggal geletak, madrasah ditinggal ring Malaysia mergawe nok kono, madrasah korat karit, santrine korat karit. Iki gede-gedene dosa. Soale ngulang madrasah iku ganjarane gedene setengah mati, tapi nek melarikan diri madrasah ditinggal muridé kleleran gede-gedene dosa. Hati-hati lho, samane mimpin aja nganti digeletakno Gusti Allah gak geduga. Iku dosa paling gedhe Gusti Allah gak geduga, padha karo Nabi Yunus. Nabi percontohan Nabi Yunus itu berjuang agama nok siji ning desa. Desane nakale gak kaya menungso, dadak Nabi Yunus frustasi melarikan diri, nyabrang segoro diuntal iwak gede. Itulah Nabi Yunus. Tapi asal saman gelem juk sepuro nek mari salat lantaran maca astaghfirullah alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi, apa maneh sampai ping 3, gak peduli sak pira akeh dosa sampean di sepuro sedaya. Lho, ngene kok ana wong gak gelem maca, alase diwaca bareng-bareng. Lah, diwaca bareng kena apa ta? Wong ngaji pe diwaca bareng ngene. Senajan Kanjeng Nabi biyen gak tau lho meraktekno ngulang kaya sekolah ibtidaiyah, sekolah sanawiyah, sekolah aliyah, pemane ngaji kaya ngene gak tau zaman kaya prakteke lungguh bocah sakmene akeh. Tambuk yo aja digedhek-gedhekno. Wong istighfar diwaca bareng-bareng mari sembayang bae lho kok dilokno. Tapi nek ana domino bareng-bareng malah gak diapa-apakno. Menungso, menungso. Ngono gak nang buwong kowe. Aja diamini ya. Rawahu Abu Dawud wa Turmudi wa qala Turmudi gharibun, hadis gharib. An Abi Bakar Siddiq radhiyallahu an qala Abu Bakar Siddiq sami'tu krungu ingsun ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar ngendika, aku sijining dina krungu Kanjeng Nabi ngendika. Ngendika kaya apa? Ngendika kaya mengkene. Ma min abdin ora ana sapa kawula yudhnibu kang nglakoni abdin dzamban ing dosa. Nek ana menungsa nglakoni dosa, fayuhsinu mongko bagusi abdin at-tahur ing wudune. Mari nglakoni dosa iki arep sembayang tobat cah. Terus gelem wudu sing apik, kecuwik-kecuwik wudune gak kesusu-susu. Sumayaku banjur ngucap sapa abdin, sumayaku banjur ngadeg sapa abdin. Fayusolli mongko sembayang sapa abdin rakaataini ing rong rakaat. Mari wudu terus sembayang tobat rong rakaat. Sing diwaca sak karepe. Sing paling apik kulya karo kulhu. Dua surat sing karo-karone bersinar putih. Kulya kulhu. Sumaya astaghfir mau kari-kari njaluk sepuro sapa abdin Allah ing Gusti Allah ila ghafarallah angin nyepuro sapa Allah lahu maring abdin. Menungso ta maring lakoni dosa sak pira gedene dosane. Nek maring lakoni dosa nang wudu ya, mari wudu nang sembayang tobat rong rakaat, mariku njaluk sepuro ring Gusti Allah sak pira gedene dosane di sepuro sedaya. Nek iso njaluki sepuro nganggo susunan kaya wingi sing diterangno, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Diwaca ping 3 utawa ping 7. Wis gampang aja kondo-kondo, iki rahasia iki kanggo umbah-umbah dosa sing kaya apa resik tek babar blas dititeni masih yo gak mari nglakoni dosa. Nek iso sedina sungi dilakoni senajan mek sepisan ya apa terserah sampean, waktune bebas, biasakan sembayang tobat. Iku hadis loro wingi karo saiki iku berkait. Sumakara banjur maca sapa Rasulullah hadil ayat ikilah ayat walladzina idza fa'alu fahisatan. Au dzalamu anfusahum dzakarullah. Waladina utai wong akeh idza fa'alu nalikane nglakoni sapa aladina fahisatan ing kaelean-kaelean utawa dosa-dosa, au zalamu utawa ngani ngoyo sapa aladina anfusahum ing awak dhewe ne aladina, zakaru mongko padha eling aladina Allah ing Gusti Allah. Wong ta nek mari nglakoni dosa senajan gedene sak pira dosane asal gelem zikir marang Allah lantaran juk sepuro disepuro. Quran lho sing ngendika, Gusti Allah sing dawuh, sapa ape gak percaya. Ila akhiril ayat, terusno dhewe sampai pukasane ayat. Rawahu Abu Dawud wan Nasa'i wa Ibnu Majah wa Turmudi wa qala Turmudi hadisun hasan. Utai hadis mau hadis kang bagus. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, mangkola khina yakwi ila firashihi. Man utahe sapane wong kala iku ngucap man khina yakwi nalikane mapan sapa man ila firasyi maring lemeke man. Sopone wong sing mapan turu gelem njuk sepuro. Ape turu lho njuk sepuro dhisik, sapa ngerti turune langsung rindi ring kuburan diuruki wis gak usah tangi maneh, alias langsung mati. Wong turu ku setengah mati, diarani urip dirasani gak ngerti, dipisoi gak rumangsa, diarani mati kok ambekane sik ana, dadi setengah mati. Kadean aja lali nalikane ape turu njuk sepuro dhisik lantaran maca astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi salasa marratin telung ambalan. Ghufira mongko den sepura dzunuba wa pira-pira dosane man, wa ing kana senajan ana apa dzunub iku misla zabatil bahri lir kadya saake untuke segara. Wa ing kana senajan ana apa dosa-dosa ya dzunub ka'adata waraqi sajar saitungane godhonge wit-witan. Wa ing kana senajan ana apa dzunub adata romalin saitungane wedi alijin kang jeru. Wa ing kana senajan ana apa dosa ya dzunub adata ayami dunya saitungane dina-dina ning donya ana tak akeh ngungkuli iki akeh ka ana. Akeh kaya banyu segara, akeh dosa kaya jumlahe godhong nok donya, akeh dosane kaya hitungane wedi sing jero. Ya nek wedi segara, wedi padang pasir. Ewonan kilo wedi tok kaya gunung. Dosane kaya jumlahe dina ana ing donya. Asal sampeyan nek ape turu gelem njuk sepuro lantaran maca astaghfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Astaghfirullah nyuwun pangapura kula ing Allah alladzi la ilaha illa huwa ora ana pangeran kejaba Allah, al hayyu kang urip, al qayyum kang jumeneng, wa atubu lan tobat ingsun ilaihi marang Allah. Ayo aja lali nek ape turu diwaca ping 3 sampai saking nemen nek Kanjeng Nabi nyontokno sampai luar biasa. Wis tah gak peduli sak pirake dosa sampean di sepuro sedaya. Wong khet oleh maca iki dudu Quran. Wis diwaca dereng. Mulai kapan? Mungkin nek kober. Aja lali. Lakon-lakon sing enteng-enteng wacanane kaya ngene iki tapi luar biasa manfaatnya, jangan dilupakan. Soalnya ngaji iki hanya milai kaya tahlilan, enteng-enteng wacanane, sing gede-gede manfaate diceritakno nggal siji hadise. Rawahu Turmudi wa qala Turmudi hadisun gharibun. Iki kejaba diulangno sampean, sampean jek gelem praktekno, tapi sing paling penting titeni tugas sampean, ulangno yo, kandakno khususnya ring bapak ibu sampean, keluarga sampean. Nek mulai dikandani, "Mboke, mboke, aku mau ngaji, diulangi Pak Yai ngene, mboke." Nek sampean ape turu, aja lali ya, mboke ya, maca ping 3 astagfirullah alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Wah, gak peduli dosa sampean pira, disepuro sedaya. Kandhani maneh tangga kiwa tengene. Kok tugas sampean iki bukan kok mek nglakoni kaapian tok kanggo kepentingane awake dhewe, tapi tugas sampean ajak-ajak wong kabeh supaya nglakoni apik, sampean oleh komisi ganjarane. Iku tugas sampean calon-calon pimpinan. Saya baru ditatar nok kene saben esok sore. Fadlu la haula wala quwata illa billah, utawi iki keutamaane maca la haula wala quwata illa billah. Di antara sing enteng wacanane, gede ganjarane sampai gak kena dihitung saking akeh maneh, yaiku la haula wala quwata illa billah. Nek diwaca teko cangkem sampean, sing ngetokno bion-bion sing luar biasa, hawa-hawa hidup sing gak iso ilang sampai miliaran tahun, besok dadi kekayaan sampean ana ing swarga kono. Hadise diriwayatno an Abi Musa Abdullah ibnu Qais radhiyallahu an qala Abi Musa, kunna, ana sapa kita iku ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fi safarin, ing dalam siji ning lelungan. Aku pas mbarengi Kanjeng Nabi waktu lelungan lunga. Zaman Kanjeng Nabi numpak unta, lunga saiki numpak pesawat. Bapak biyen ana montor lak penak, numpak unta glanuk glanuk gak teko-teko nggone. Faqala, moko ngendika sapa Nabi, ya Abdullah bin Qais, Abdullah bin Qais, ala adulu, ana ta ora nudono ingsun ka ing sira, ala kanzin, ing atase gedhong, min kunuzil jannah, sapa pira gedhonge swarga. Sampeyan gelem tak suduhno sarana sing iso ndadekno sampean kaya raya ana swarga? Duwe istana-istana sing gedene setengah mati, gelem tak sudono? Fakultu, ngucap ingsun, bala, nggih ya Rasulullah, sendika dalem Gusti Rasulullah. Kula sampean sanjangi nglampahi napa Kanjeng Nabi? Qala Rasulullah, qala sapa Nabi ya Rasulullah, kul, ngucap sira, la haula wala quwata illa billah. Yo saben tahlilan nak maca, ngucap sira ing la haula wala quwata illa billah. Aja ngenteni tahlilan dipimpin, tapi nek iso ijen-ijen sampean maca, wajibno dhewe awak sampean saben dinane ping 100 ping 100 upamane maca la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah, sing iso sampe ngetokno swara cek aurane luwih jelas, luwih abot timbangane tasbih diumetno sampai saumetan lumayan ping 100. Lho, kayak ngene tau gampang ini. Iki kesempatan sama nok pondok gampangnya luar biasa, timbangane sekolah gurune gak ono luwe apik. Lah apa ngrasani tangga? Ojo jah, wis guru gak teko ya wis, sing penting aku tak ndolek ganjaran sing luwih gedhe ganjarane timbang sekolah, lantaran maca la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah. La iso ta ndane one sama iso ngordire kanca sama kanca timbangane keluyuran nok njaba, ponakan keamanan dadi perkara, kene tak pimpin ping 100 la haula wala quwata illa billah. Pak Guru teko sik, Pak Guru gek wiritan, salah karek teko kari wayahe teko durung teko lah gampang ta. Lho, kesempatan sama ndolek ganjaran wong ngene kono cah pondok besok nok swarga kere ganti popo. Goblok goblok, rungokno kupinge dijenjet ae, anting-antinge iku sing kudunge mempet dijenjet saiki cek krungu krungu sone nganggung ae gak apa-apa. Eling aja lali lho, Ankoes Ibnu Sa'ad radhiyallahu an qala, ngendika Koes, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala adulu ana ta ora nudono ingsun ka ing sira ala babe ning atase lawang min abwabil jannah sanga pira-pira lawang-lawang swarga. Kanjeng Nabi ngendika marang Qais bin Said, gelem tah kon tak sudono dalane nujuring swarga, lawange swarga? Nek kon gelem maca iki, wah besok karek ngleboni swargane. Kultu ngaji ngucap sumpah, nggih Kanjeng Nabi. Kala ngendika Rasulullah, la haula wala quwata illa billah. Lho, hadis sahih kabeh sing dhisik akhrajal Bukhari wa Muslim, sing kari rawahu Tirmidzi wa qala hadisun hasanun sahih gharibun. Lho, kabeh iki wis dikumpulno ana ing tahlilan, sebab iku setan-setan mesti berusaha dan berbagai cara untuk ngaramno tahlilan. Wong ngaramno tahlilan bolone setan. Nok ndi? Kono pinggir wetan kono. Ini gak bolone setan gak mungkin. Ayo hadise sahih satu persatu tak terangno, nggal siji nggal siji. Ada macem-macem cara borone Nyai Roro Kidul teko Jogja ngono lho. Ono-ono ae. Iki critakno nggal siji sampai saulan lho. Dalile tahlilan nggal sitok nggal sitok. Kepengin mlebu swarga nggawa kunci dhewe tanpa mbukakno. Kanjeng Nabi ngendika, sing seneng maca la haula wala quwata illa billah. Dah aja ngenteni dipimpin tahlilan Wak Mudin, maca dhewe nok omahe. Diwajibno dhewe la haula wala quwata illa billah. Lho, bejo-bejone wong sama dipondokno ibu sampean malah diulangi kaya mengkene kabeh iki, digiring mlebu swarga gak krasa. Tah titeni temenan, aja nganti dilalekno. An Hazim Ibnu Harmalah Al-Aslami radhiyallahu an qala, ngendika sapa Hazim, marartu liwat ingsun utawa mlaku ingsun bin Nabi bareng-bareng karo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sijining dina aku mlaku-mlaku bareng karo Kanjeng Nabi, jarene Hazim. Faqala Rasulullah limaring ingsun, ya Hazim, Zim Hazim, akhir ngake-ngakeno sira min qauli la haula wala quwata illa billah. Fa inna sa'tamne la haula wala quwata billah iku min kunuzil jannah, saing gedonge swarga, kekayaan nok swarga. Kanjeng Nabi ngendika, Hazim, sing akeh yo, sing akeh maca la haula wala quwata illa billah. Yaiku lho bacaan sing iso ndadekno sambesuk kaya raya ana ing swarga. Apa maneh ta sing kita doleki? Omah kita nok swarga. Aja nganti nok swarga kere gak ndek popo. Sarana sing iso ndadekno sampean kaya raya nok swarga yaiku tahlilan. Tak critakno gal siji dawuhe Kanjeng Nabi. Hadis sahih kabeh lho iki. Gak sahih gak dilebokno rene. Rawahu Ibnu Majah. Nyeritakno hadis sapa Ibnu Majah. Diteni temenan, kabehan kabeh kudu dadi pimpinan. Pimpinan kadean diwajibno. Kenapa ta nok pondok Sunan Derajat nek ujian SMP tingkatane kok wajib apal tahlilan, sing gak apal gak oleh melok ujian, walat donya akhirat sampean. Wis dadi putusane pondok Sunan Derajat, kadek melok ujian SMP durung apal tahlilan, dongakno muga-muga ilmune gak barokah. Ayo awas temenan tuh. Sunan Derajat iku sing pesen temenan, gak peduli NU, gak peduli Muhammadiyah, nek sekolah no SMP Sunan Derajat kadek ujian SMP wajib apal tahlilan. Mergo apa? Rungokno dalile gal siji. Kene kepengin nyeret murid-murid pondok Sunan Derajat cek iso mlebu swarga, cek iso dadi wong kaya raya nok swarga dengan berbagai cara. Kene usaha macem-macem coro lan gak aji-aji pengawuran ya. Ana dawuhe siji-siji Kanjeng Nabi sing cerita fadlus salat utawi utamane maca sholawat, wassalam maca salam, ala Nabi ngatasé Kanjeng Nabi. Wis, dosa iku macem loro. Ana dosa urusan sampean karo Allah, jareno Al-Qur'ane hablum minallah. Ana dosa antara sampean kali sampean, jareno Al-Qur'ane hablum minannas. Dosa antara sampean karo Allah iku enteng resikune, soalnya apa? Gusti Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Pengampun, asal sampean gelem ngangkat tangan sama njuk sepuro lantaran maca kabeh apa sing tak critakno mau, resik di sepuro sedaya. Tapi dosa sing antara sampean kalau sampean, antar manusia, Gusti Allah ndak mau ikut-ikutan, selesaikan sendiri. Nek sampean gak gelem menyelesaikan, sida totalan nok neraka temenan sampean. Cocok karo dawuhe Gusti Allah Al-Qur'an, nek sampean kepengin disepuro sak pirake dosa sampean, dosa antara sampean karo Allah, dosa antara sampean karo sampean, nok Qur'ane Gusti Allah ngendika, weleh-weleh Gusti Allah ngendika napa kok syarate fa innallaha ghafurur rahim. Gusti Allah bakal nyepuro dosa sampean, syarate ana telu. Gusti Allah cerita, wis engko critakno sambil mlaku alon-alon. Lah terus kaya apa, Pak, nek dosa antara manusa kali menungso, nek Gusti Allah ndak mau ikut-ikutan? Aja kuwatir, Gusti Allah gawe pengacara sing canggih setengah mati. Pengacarane Gusti Allah ku sapa? Kanjeng Nabi Muhammad. Sapira akeh dosa sampean, nek Kanjeng Nabi sing belani dadi pengacara sampean, no problem ya. Sapira akeh kesalahane Pak Inggi, nek didekengi bupati, no problem. Sapira akeh dosane polisi, nek dilindungi Kapolri, aman. Sapira dosane antara sampean karo sampean, nek dibelani Kanjeng Nabi, aman. Tak ngono, Kanjeng Nabi ku alate Gusti Allah. Kanggo apa? Mbelani mati-matian sampean besok nalikane duwe urusan antar tetanggan sing Gusti Allah nggak mau ikut-ikutan. Kate sama duwe dosa karo tangga sampean, gak ditulungi Kanjeng Nabi, kelongkongan mlebu neraka sampean. Pak, apa Gusti Allah gak kuwasa tah nyepuro dosa-dosa kita? Sing urusan karo tangga kadek ngenteni ditulungi Kanjeng Nabi, sunnatullah. Begitulah Gusti Allah gawe tata cara, nek diseleksi iku ternyata padha. Jaran Al-Qur'ane walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Nek diteliti, Gusti Allah gawe apa-apa kena dititeni ternyata padha. Contone apa gak kuwasa ta Gusti Allah marasno bocah-bocah lanang nalikane lara kadek ngenteni ditulungi Pak Dokter? Ayo, Pak Dokter iku alate Gusti Allah kanggo nambani sampean kabeh nalikane lara. Kadek sampean lara gak ditulungi Pak Dokter, berangkat ring kuburan temenan, sampean mati saknalika. Pak Dokter alate Gusti Allah kanggo nambani sampean kabeh nalikane lara, tapi dadi tata cara Pak Dokter gelem nambani sampean nek sampean bayari. Sampean gak bayar, gak kira ditambani. "Pak Dokter, Pak Dokter, aku lara kanker, aku tambanono, aku mau bayar." Ditambani apa gak kira-kira? Gak ngurus, mati kaya wis. Luwih akeh sampean bayari Pak Dokter, luwih cepet Pak Dokter nulungi sampean. Sampean bayar saithik, ditulungi kari-kari. Kanjeng Nabi yo ngono. Kanjeng Nabi gelem nulungi sampean bisa nang akhirate sampean gelem bayari Kanjeng Nabi. Bayare akeh, ditulungi didhisikno. Bayar saithik, ditulungi dikarekno. Pak, bayar Kanjeng Nabi ngangge nopo? Nopo ngangge yatra? Ora, Kanjeng Nabi gak arep duit, gak kaya Pak Dokter. Lah, bayar Kanjeng Nabi ngangge nopo? Ngangge ngakeh-ngakehno maca selawat. Maca selawat nyorok Kanjeng Nabi. Luwih akeh selawat sing sampean waca, besok sampean ditulungi didhisikno. Maca selawat kadang kala nulungane dikarekno. Ayo, sapa sing dosane akeh mbek tangga? Gentonan, bucukan, nyolongan. Sing akeh maca selawat aja leren-leren, sebab iku wis dadi tata cara nok Jawa. Nek ana bunga-bunga sama dikumpulno, ana kemantenan, ana sunatan, ana wali manjenengi anake, ayo lha apa sing didhisikno? Solawatan. Sampe direwangi ngadeg-ngadeg nalikane ana solawat diwaca, ngurmati mergo riwayate lahire Kanjeng Nabi diwaca. Padha karo nalikane polisi-polisi nok lapangan nglagokno lagu Indonesia Raya Merdeka Merdeka, ayo kadek gak ngadeg, tempiling polisi temen sampean. Wani sampean? Wani. Semono gone ana riwayate lahire Kanjeng Nabi diwaca, sampean gak ngadeg, tempiling malaikat temen sampean. Pelecehan namanya itu. Mosok ana rai lahire Indonesia diwaca merdeka merdeka ngadeg, lahire Kanjeng Nabi diwaca asyraqal badru alaina gak ngadeg, iku arane pelecehan. Wong sing ganti aturan gak gelem ngurmati, kebuangeten. Dadi keutamaan sing luar biasa. Titeni yo, nek ana riwayat lahir Kanjeng Nabi diwaca tola al badru alaina, asraqal badru alaina. Nek tola al badru iku riwayate Kanjeng Nabi hijrah, nek asraqal badru riwayate lahire Kanjeng Nabi, gak padha lho. Ngono sampean ngawur. Nah, nek kapan memperingati tahun baru, nek ngadeg-ngadeg sing diwaca tola al badru alaina, nek mulutan sing diwaca asyraqal badru alaina. Mirip tapi gak padha. Penyanyi-penyanyi dirungokno iku, aja nganti keliru. Iku seje lho. Dadi maca selawat iku nodong sampean supaya dosa sampean antar menungso besok ditulungi Kanjeng Nabi, supaya gelem maca selawat nek ana acara-acara kemantenan dijak selawatan dhisik. Ikulah carane Wali Songo dengan istilah kenek iwake gak butek banyune. Gak usah rame-rame, moro-moro sampean mlebu swarga. Wis titeni temenan, aja dilalekno. An Abi Hurairah radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ngendika sapa Rasulullah, manut ae sapane wong saleh iku maca selawat, man saleh iku maca selawat man alaiya marang ingsun, ingsun Kanjeng Nabi wahidatan sepisan, sholat mongko paring rahmat sapa Allah asrane ping 10. Rawahu Muslim. Saman maca sholawat sepisan akan mendapatkan pertolongan dari Tuhan 10 kali. Nek maca sholawat ping sedoso 100 kali. Kadean yo aja lali, wajibno dhewe awake ngake-ngakeno maca sholawat. Soal susunan kata-kata aja dikeker-ekeran. Kadang eker-ekeran perkara susunane maca gak tau menungso-menungso, eker-ekeran carane mergawe gak tau menungso-menungso. Akeh lho wong daerah Paciran eker-ekeran susunan kata-katane. Bah sampean sallallahu ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, wong ngono kok dadi perkara yo. Wong Peciran kebuangeten. Utekmu kok delen ndi yo, utekmu delen ndi? Ping 52 lho Gusti Allah ngendika afala taqilun, afala taqilun. Wong Ciran utekmu lho gunakno, aja plongak-plongok. Quran lho sing ngendika, wong gegegeran. Ana sing muring-muring Allahumma sholli ala Muhammad, gak apa-apa, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad gak oleh. Iku sapa ta sing ngulangi ngono kuwi yo? Alasane latu sayyiduni. Sayyidina padha karo Kanjeng Nabi. Sampeyan ngene Gusti Kanjeng Nabi iku Sayyidina cara Jawane. Mosok cah wong kene dene ana wong ngomong ring Pak Harto, Soeharto, Soeharto kene mangkel kok cah kok kebangetan yo, mbok yo Pak Harto. Ring Kanjeng Nabi mosok kok Pak Muhammad, Muhammad ya gak pantes oh. Kanjeng Nabi Muhammad kayak Kanjeng iku cara Jawane, cara Arabe Sayyidina. Omane dikek Gusti Kanjeng Nabi Sayyidina Muhammad cek duwe tata krama. Wong Kanjeng Nabi ngendika ana hadis ana sayyidu waladi Adam, aku iki gustine anak turune menungso. Soal susunane terserah. Kene dhewe sampe mbek guruku ditodong maca sholawat nariyah. Sholawat nariyah iku kaya tahlilan, sholawat-sholawat sing dikumpulno dari sebelah kono, sebelah kene, sebelah kono dikumpulno dadi siji, arane sholawat nariyah. Kene diwajibno kiaiku maca sholawat nariyah mulai tahun 68 68. Kiai sing kondang gak karuan biyen tukang gembleng wong NU sak Indonesia. Omahe biyen nok Kertosono. Kene dipesen tak eling-eling sampai saiki. Fur, nek awakmu kepengin dadi wong paling sugih sak desamu, ora ana sing iso nandingi sugihmu. Kon besok butuh sugih donya brana kanggo dandani pondokmu. Aja lali-lali ben mari sembahyang maca sholawat nariyah ping 11, ping 11 terang-terangan njaluk sugih donya brana. Kene maca sholawat nariyah ping 11 mulai tahun 68. Kene biyen kere gak ndek apa-apa. Mergo mondok sangu ndolek-ndolek. Kadang sedina mangan rong dina gak ndek apa-apa. Kene mondoke kaya karyawan lho biyen. Tapi barokahe maca sholawat nariyah lah kok iya temenan. Maca sholawat nariyah 10 tahun durung ketara. Bareng sekitar 15 tahun, sekitar 84 kene baru ketara. Duit teko dhewe-dhewe sampai iso bangun pondok sakmene gedene. Gak ada tarikan njaluk bantuan ngalor ngidul, dikeki arep tapi tarikan moh. Masjid sakmene gedene iki lak sause masang marmer wong desa ngerti teko ndi duwike. Sadurunge gak ngerti. Mulai mondasi lho. Duit teko dhewe-dhewe, wong desa gak ngerti. Wong kene bangun masjid iki termasuk dialang-alangi sebagian besar wong desa kene. Karepe gak oleh masjidnya dibongkar, gak ngurus tak bongkar ae. Kuburan 73 no kono, sing lungguh kono bar lungguh bekasi kuburan, keduk kabeh. Ngenteni wong desa oleh gak sida. Wis gak urun ya wis, sing penting menengo. Ya ya wis. Madrasah no kene bongkar guru-guru madrasah ndi, ayo gak muring-muring kabeh. Aku di kartu merah mbek guru madrasah. Ditulis abang-abang gede-gede, mau dibawa kemana kita ini? Wah, omonganmu. Bareng madrasah dikek apik marang guyu-guyu. Mbok sing mimpin sapa biyen niku? Tulisane abang-abang gede-gede. Lah ngenteni oleh gak sida lho, moro dadi apike kaya ngene. Wis sampe mari. Iki durung dim anu slep iki bisa mari berarti iso ngilap kaya pipi sampean iso iki. Lho. Lho nyatane dhuwit teko dhewe-dhewe. Nek kapan kesulitan Gusti Allah sampai turun tangan pribadi. Di antara bukti Gusti Allah turun tangan pribadi yaiku kepalane pabrik semen Tuban. Padahal mbek aku rapete setengah mati, aku sering kono dikongkon ngulang ngaji. Tapi mergo gak mbantu semen rene, kepeksa Gusti Allah turun tangan. 600 sak semen teko pabrik semen Tuban diperintahno direkture kon kirim ring toko Lestari Lamongan. Lah kok dadakan supire iku weleh-weleh dipethuki karo kepala pabrik semen, jarene lho. Iki kirimno ring Masjid Pondok Sunan Drajat, pas kene ngeduk pondasi gedhi-gedhi. Langsung kepalane pabrik sing ngongkon semen digorene, surate diwaca barek bolo-bolo, iki dudu rene Pak, iki kanggo ring toko Lestari Lamongan. Mboten, sing ngongkon kula kepala sendiri. Ngomong muni goreng Pak masjid nggone pondoke Pak Gofur kono. Kula sing ngongkon kepala piyambak, mboten jarene wong. Semen didono nok kene 600 sak. Bareng semen didono digembangun diadaan keliru temenan. Supire dipisoi ketuane. Wah, bareng ngomong ring aku kapok. Iki gendruwo sing ngongkon ae wis kadung entek mau apa ya ngileni lho kepalane. Karuan lho iki lho Gusti Allah sing turun tangan sampai semen iki lho gendruwo turun tangan. Mbok malaikat, mbok gendruwo, mbok Sunan Bonang, mbok Sunan Derajat. Iku weleh-weleh ya, bukan dongeng tapi temenan. Salahe wong kene sing nata pondasine pabrik semen biyen gak urun ya kepeksa. Ayo turun tangan ya iku atine iso mbok iya ya mesti dikirimi, gak usah gendruwo turun tangan ngono. Dah maca solawat besok supaya sampean dibelani mati-matian Kanjeng Nabi, didamekno karo wong sing sampean gento duwike, didamekno karo sing sampean korupsi duwike, sampean pisoi sampean rasani. An Abi Talhah radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ja'a teko sapa Rasulullah zata yaumin dalam sijining dina wal basyafi wal bishr utai bungah fi wajhi dalam praupane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi teko kato kok mengsem-mengsem guyu semrengah bunga. Ada apa ini kok dongaren? Kanjeng Nabi teko-teko mengsem-mengsem, mau ada apa iki? Fakulna moko ngucap kita, inna saestune kita iku lanaro yektine ningali kita al bushr ing rasa bunga fi wajika ing dalam praupan panjenengan. Kanjeng Nabi ja ketingali kok mengsem-mengsem guyu bunga perasaan sampean sawangan enten apa Kanjeng Nabi? Faqala Rasulullah ngene ya tak kandhani rungokno, inna sak temening kelakuan iku atani nekani ni ing ingsun al malaku sapa malaikat. Gek tas malaikat Jibril teko rene cerita kaya ngene. Faqala mongko ngendika sapa malak, malaikat Jibril ngendika, ya Muhammad, Muhammad, inna rabbaka sak temene pangeran sira iku yaqulu iku ngendika sapa rabbuka. Kanjeng Nabi, Gusti Allah ngendika ngeten, kaya apa Jibril? Ama yurdi ka annahu la yus, ama yurdi ana ta ora ngridakno ka ing sira Muhammad, annahu sak temene kelakuan iku la yusolli ora maca selawat alaika marang sira ahadun sapa wong suwiji illa itu angin paring rahmat ingsun alaihi marang ahad asyron ping 10. Wala yusalim ora maca salam sapa ahadun alaika marang sira ahadun sapa wong suwiji illa salam tanging paring keselamatan ingsun alaihi marang ahad asyron ping 10. Rawahun Nasai. Gusti Allah langsung sing ngendika, nek sampean gelem maca selawat ring Kanjeng Nabi pisan, Gusti Allah paring rahmat sampean ping sedasa. Nek sampean maca salam ring Kanjeng Nabi sepisan, Gusti Allah paring selamat sampean ping 10 lho. Iki dawuhe Gusti Allah. Lah ngene kok ana wong maca selawat kok dipisahi dilokno. Menungso aneh wae. Ayo titeni kabeh sampean niku supaya sampean jek sregep maca selawat dikoordinir. Koordinir. Nek ana kumpulan muslimat gak pantes nek muslimat kumpul gak maca selawatan. Maca apa? Halo-halo Bandung, ngono ae. Di kumpulane wong Kristen ae. Muslimat, Fatayat. Lah iku nek kapan kumpul-kumpul aja lali selawatan. Kok maca selawat sepisan Gusti Allah janji nyepuro ping sedasa. Maca salat sepisan Gusti Allah janji sama diangkat derajat sampean ping sedasa. Urusan antar manusia Gusti Allah ndak mau ikut-ikutan, tapi Kanjeng Nabi sing bakal mbelani mati-matian. Sapa sing dibelani? Wong sing ngakeh-ngakehno maca selawat. Wis wajibno dhewe nek iso selawat nariyah kaya kene monggo, gak iso sak karepe. Cek sallallahu ala Muhammad, cek Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, sak karep sampean. Sing penting wajibno dhewe awake wong khet oleh maca selawat, gak apa-apa, kurang penak apa. Kesempatan waktu khet dilarak ae selawatan, pumpung gak oleh maca Quran lak ngono medine. An Anas bin Malik radhiyallahu an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sholla alayya manutai sapane wong sholla iku maca sholawat man alayya marang ingsun sholatan kelawan maca sholawat sepisan wahidatan kang sepisan sallallahu mongko paring rahmat sapa Allah alaihi marang man asra sholawatin 10 rahmat wa khuttat lan den lebur den sepuro cara saeandu sange man asru khati'ati 10 kesalahan-kesalahan warufatan den angkat lahu maring man asru darajatin apa 10 tingkatan. Rawahun Nasai. Nyeritakno yang hadis sapa Imam Nasai. Kanjeng Nabi ngendika, sopone wong sing gelem maca selawat sepisan marang aku, wong mau bakal oleh rahmat 10 kali, dosane disepuro Gusti Allah 10 dosa, derajate nang akhirat diundakno 10 tingkatan. Kanjeng Nabi lho sing ngendika, sapa sampe gak percaya? Ayo, wong ngene kok gak gelem maca selawat. Nek ana maca selawat dipendeliki, iku bangsane menungso tah kelinci kok aneh ae. Wong maca selawat iku apik-apike kelakuan, lapo ta kok gedeng karo selawat? Menungso kok kebangetan. Wong selawat kok gedeng iku lha opo? Titeni temenan sing seneng maca sholawatan, sholawatan, sholawatan niku perintahe Kanjeng Nabi, perintahe Gusti Allah. Gusti Allah merintahno sampean maca sholawat iku nyolok mata. Gak tau Gusti Allah merintahno kelakuan apa ae kaya Gusti Allah merintahno sampean maca sholawat. Gusti Allah merintahno sampean salat, susunan kata-katane no Al-Qur'ane biasa-biasa saja. Gusti Allah merintahno sampean nglakoni poso, susunan kata-katane no Al-Qur'ane biasa-biasa saja. Bareng Gusti Allah merintahno sampean maca sholawat nyolok mata. Coba sampean angen-angen sing dawa, Gusti Allah ngendika ngene no Al-Qur'ane. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Cara Jawane Gusti Allah lan para malaikat padha maca sholawat marang Kanjeng Nabi Muhammad. Quran lho iki. Gusti Allah maca sholawat, malaikat maca sholawat. Ada apa ini? Kok moro-moro Gusti Allah ngendika kaya ngene iki? Ayo terusi ayat kaya apa? Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Para menungso aja dilalekno temenan menungso. Awakmu kabeh supaya padha ngakeh-ngakehno maca sholawat marang Kanjeng Nabi Muhammad temenan aja dilalekno, aja dilirwakno. Temenan lho aja dilalekno. Quran saiki Gusti Allah gak mek ngongkon tok sampean maca sholawat, Gusti Allah ya maca sholawat. Malaikat gak mek nyerokno tok sampean maca sholawat, malaikat ya maca sholawat. Mosok ya Gusti Allah wis maca sholawat ge contoh, malaikat wis maca sholawat digawe contoh, lah kok sampean gak gelem maca sholawat, malane ana maca sholawat dipendeliki. Ngene kok wani urip yo, karena berangkat ring kuburan ae. Iki dawuhe Kanjeng Nabi kabeh lho, dawuhe Gusti Allah. Apa tak kok gedeng sholawatan, lah apa tak kok gedeng tahlilan? Wong tahlilan sholawatan yo alat kanggo nglebokno swarga sampean. Dalile tak waca nggal siji sampai dadi pirang-pirang dina ngene iki. Syahadatu alla ilaha illallah, utawi iki nerangno maca syahadat marang Allah indal maut nalikane arep mati. Sampeyan kabeh ape mati, bocah wedok sakmene akeh iki kabeh ape mati, balapan nggal siji, sitok gak ana sing ketinggalan, mati kabeh. Sing kudung abang, kudung ireng, kudung putih, kudung ijo padha ae. Mati sedaya, sing gak kudungan ya tambah ndisiki mati. Ape mati kakean cekro. Nek iso sadurunge mati terakhir sampean la apa? Maca la ilaha illallah. An Abi Sa'id wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Abi Sa'id Abu Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakinu padha ngulangono sira kabeh, padha nalkino sira kabeh mautakum ing wong-wong mati sira kabeh. Mauta iku maknane asline wong sing wis mati baru diarani mayitun. Nek durung mati gak kena diarani mayit. Wong mati pirang-pirang diarani mauta. Kanca-kanca sampean sing wis mati iku ulangono talqinen la ilaha illallah. Rawahu Muslim, hadis sahihu Muslim. Iki dalile nek ana wong mati mari diurugi dikongkon nalkin. Ditalkin apa? La ilaha illallah. No hadis sahih Kanjeng Nabi ngendika yaiku wong mati iku luwih krungu timbang sampean. Lho, Kanjeng Nabi lho sing ngendika. Ayo waktu Sayyidina Umar mbantah Kanjeng Nabi, waktu Kanjeng Nabi ngadegno sumur ana ing mari perang Badar, Kanjeng Nabi ngendika, Abu Jahal sampean buktekno yo apa sing dijanjekno Gusti Allah. Abu Lahab. Umar ngendika, Kanjeng Nabi wong mati kok diomongi. Le Umar, wong mati luwih krungu Timbangane sampean wong mati iku keluar dari body. Bahkan jare nok hadis sahih, gladuk-gladuke sikile wong kesandung maesan wong mati krungu. Sebab itu gak salah nek wong wis mati ditalkin la ilaha illallah. Iki perintahe Kanjeng Nabi no hadis sahih rawahu Muslim. Adapun mau tadi maknani wong arep mati iku arane takwilan, bukan makna asli. Iki diperkuat Kanjeng Nabi ngendika tolabul ilmi minal mahdi ilal lahdi. Saman dikongkon belajar mulai lahir sek cower-cower nok gendongan sampai ilal lahdi, wis nok jero luangan diuruki. Hadis sahih, nok jero luangan diuruki saman sek dikongkon ngaji. Perintahe Kanjeng Nabi iku cara Jawane ilal lahdi, nok jero luangan wis diuruki sek dikongkon ngaji. Lah ngajine kaya apa? Kanjeng Nabi ngendika lakinu mautakum. Wong mati sampean iku sampean ulangi la ilaha illallah, ngene ditakoni malaikat mungkar nakir cek iso jawabi. Soale putusan terakhir iso sampean bejo miliaran tahun utawa cilaka miliaran tahun nalikane sampean ditakoni malaikat mungkar nakir. Nek ditakoni malaikat mungkar nakir iso jawabi, alamat bejo triliunan tahun. Nek ditakoni malaikat mungkar nakir gak iso jawabi, alamat cilaka triliunan tahun. Lah pitakone iku bola belum tentu. Nek wong pinter iso jawabi, iso gak iso jawabi iku gumantung apik lan eleke tata kramane. Supaya iso jawabi, Kanjeng Nabi pesen lakinu mautakum la ilaha illallah. Nek ana kancane mati diulangi la ilaha illallah. An Abdillah ibnu Ja'far qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lakinu mautakum la ilaha illallah al-hakim al-halim al-karim. Niki malah dawa mana iki? Wong-wong mati sira kabeh ku ulangono la ilaha illallah al-halim al-karim al-halim. Gusti Allah kang banget sabare, al-karim kang mulya. Subhanallah Rabbul Arsyil Azim. Maha suci Allah pangeran wong aras kang agung. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Iki perintah Kanjeng Nabi nok hadis sahih lho, jangan dibuat main-mainan. Kanjeng Nabi pesen, ini ana kanca sampean mati ulangono la ilaha illallah al-halim al-karim. Subhanallah Rabbul Arsyil Azim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sahabat-sahabat yo gawok Kanjeng Nabi. Qalu Rasul, qalu sahabat, ya Rasulullah, kaifa iku dos pundi lil ihya kedue wong-wong sing sek urip lho. Lah nek wong mati mon sek kengen ngilingno ngandani, lah tiyang urip kek napa Kanjeng Nabi? Napa wong elip ya buta, wong urip ya buta ditalkin, buta diulangi kaya wong mati. Iki jelas-jelas wong mati lho, dudu arep mati iki. Qala Rasulullah ajwadu ajwadu, oh luwe apik luwe apik. Gek wong mati piti kongkon ngandani, apa maneh wong urip ya tambah mbahne kongkon ngandani. Kaya sampean bendina tak kandhani, tak kandhani. Iki perintahe Kanjeng Nabi supaya sampean cek eling, wis mati ae sik dikongkon nalkin, kongkon ngulangi. Bahkan gak la ilaha illallah tok, tambah ditambahi maneh. Rungokno, dititeni, ikilah dalile wong mati wis mati sek ditalkin. Jare gak ana dalile. Le sapa sing ngomong ngono iku? Alasan apa iku? Wah, pirang-pirang dalile no hadis rawahu Ibnu Majah. Nyeritakno yang hadis sapa Ibnu Majah. An Mu'adz Ibnu Jabal radhiyallahu an qala Mu'adz qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utahe sapane wong kana. Kana iku ana apa akhiru kalami pungkasane omongane man iku la ilaha illallah, dakhala mongko mlebu man al jannata ing swarga. Kanjeng Nabi ngendika, lho, sopone wong sing pungkasane omongane ngucap la ilaha illallah mesti mlebu swarga. Kate ana wong ape mati iku kudu diulangi, dituntun maca la ilaha illallah. Nek maca meneng, aja terusno ya. Ngene ngomong maneh diulangi maneh, la ilaha illallah. Asal durung ngomong apa-apa jarno wae. Ngene ngomong maneh diulangi maneh la ilaha illallah. Aja dijak zikiran ya. Lah wong gering nemen ape mati, ayo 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ujiate goblok arane. Jadi maksudnya terakhir omongane wong mau la ilaha illallah banjur mati. Rawahu Abu Dawud, nyeritakno yang hadis sapa Imam Abu Dawud. Barusan kita dengarkan bersama kajiannya. Mudah-mudahan bisa menambah wawasan kita serta pengetahuan kita sehingga kita bisa menambah wawasan dan menjadi insan pribadi yang lebih baik lagi. Apabila dirasa ini bermanfaat, jangan lupa share ke media sosial kalian semua agar channel ini bisa memberikan manfaat kepada lebih banyak orang. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.